Kok ramok sawang iki. Amare iki. Lho. Wah, kena tenaga dalam. Alah metet iki. Loh. Mangko to mangko. Lho, iki kok gandengane kok siji? Nggih, Sapa sira sowan ana ngarsaning sun? mang dipun tepangaken Gusti mikula Cak Slendro. Oh, Slendro. Saderengipun kula matur nyadong duka bekti kula kunjuk dhateng panjenengan Gusti. Isya. Tak tampa tanganku loro mergo tanganku mung loro. Gawe bungah jroning atiku. Lungguh sing penak ya, Ndro. Nggih, nderekaken Gusti. Aku ngerti. Iki Slendro kae mesti pilok. Pilok. Sanes menika. Lho kae sapa? Menika namine Cak Kampret. Cak Komeh. kae ya iso omong. Saged. Lah kono omongan penak kok kae mek meneng bae iki lho. Kuwi jenenge arepe mangan kringete kancane. Lah benten nek kula kali Pak Ogut kan pun tepang dangu to Pak Ogut Mas Supriyadi. leres kalian Abah Ogut, Pak De Ogut. nggih Warung konstruksi. leres warung cemilan menika. Heeh. Menika kalian Mbak Yosi menika tepang dangu wonten Kalimantan. Lho. Pun kados kanca kambak lho punika padha karo tekek ora lali karo gawoke kula pun tepang kalih Pak Ogut. Tegese teko kene padha karo reuni. Leres menika. Petuk kanca lah. Lawas. Lawas. Panjenengan pawartosipun pundi Mas? Antuk pendungane sampeyan seger waras tur kena diarani dalu menika bida sowan wonten ing Mojokerto. Alhamdulillah menawi ngaten. Kae sapa jenenge kae? Kula Komeh. Lah kok ora omong lho kowe mau. Lah nggih niki nembe. Nembe ajeng Wong kancane omongan penak, Ndro. nggih wonten dawuh. Rak ya padha kanthi karaharjan. Pikantuk pangestunipun Ora ana beda suwiji apa mapano tengahing dedalan. mboten wonten saestu Rama. Lancar gangsar laku jantramu teko papan gunung kene. Matur sembah nuwun Rama. Bagus. Sikile. Leh mlaku ditata. Ora ngerti. Piye to? Mlakumu ki lho. Kowe tau ndelok ketoprak. Kowe ajara tata trapsila, cara ketoprak kuwi beda karo cara ludruk. Ya, cara ketoprak ki enek tata cara unggah-ungguh, enek laku dodok. Nggih. Ora laku kesot ngono kuwi. Warana, Ndro. Warana. Punten, Pak. Iya. Kula kang suwan, Pak. Lek matur sing apik. Alus. Silane piye, Ndro? Warana kancamu lho iki. Wong kok goblok kira-kira. Kula ndelok ketoprak apa ora? Gak. Kowe ngerti apa ora iki? Kale contohno mlakune Slendro lho. Der. Sembah. Anu dengkulku udunun. Ora apa-apa, bengi iki ben mbledhos sisan. Ayo ngono, sikile. Ayo. Totonen to, Ndro. Sikile iki lho. Sikile sing apik to, sikilmu guaken, sikilmu palak-norono. Kalau piye? Sikil jek kanggo guak. Lho maksudku iki ditata ditata silone tindak mlakune iki ditata tindak sak pecak tembung sak limah. Kowe iki nderekke sapa kudu ngerti. Kudu genah. Unggah ungguh solah subasita wong Jawa aja nganti ilang jawane. Met komet. Kowe cerewet to, Ndro. Lho, kowe iki melu sapa? Ya melok kowe. Lah iya. Lho, aku dhisik bingung kok. Lho, lah kok bingung apa? Lah sing telepon aku ya ora ki. Lah nyang apa? Nyun sewu Pak Rudi Gondrong. Rudi Gareng. Rudi Gareng kok Rudi. Mas aku. Apa infomu apa? Sing telepon kowe sapa? Sing telepon kowe sapa? Sing telepon nang aku menika nggih, menika Rama saking Tulungagung. Masun Gondrong. Nggih. Lho, lah nyapa kowe rene? Lho, lah ya. Piye to kowe iki? Sik to. Wayangane teng Mojokerto, teng Bukuku. Daleme Pak Ogut.
Beku mbahmu, beku cuk. Lah nggih niku lho. Bekacuk niku. Beku cuk. Cuk. Beku cuk. Oh malah Pak Sun. Lah ya ora masalah to, teko kene dadi. Lah pancen Masun ki dulurku tuwa kok. Ana dongeng entik-entik lho, dulur tuwa, Masun ki dulur tuwa. Dulur Sinarawedi di mana? Dulur Sinarawedi. Dadi pomo Masun ora rene sing rene aku sama saja. Jenengan Pak Rudi to? Lho lah, mosok aku ganti jeneng kowe pangkling apa piye karo aku? Lah iya, lah nyapa aku kudu ngono. Lho, lah nyapa? Lho nek karo Romo aku ngene. Heeh, nek karo aku? Alah biasa. Ya ora masalah. Biasane enek dagelan ngono kuwi nglokke karo dalang biasa, mulih lumpuh. Mulih lumpuh. Ayo, kowe pengen lumpuh apa ora? Nyang apa to kok nyadak ngono ki nyang apa aku malah isin lho, aku isin lho ngono kuwi. Slampah kula. Aku pekewo kowe mlaku karemu ora karemu aku pekewo lho lek caramu kaya ngono kuwi mas aku. Wong ki nyuwun sewu lho Mas Komet Mas Rudi ditekake kene iki ora entuk tukar padu. Wong delok iki kerukunan kaya warga Bekutuk mriki nggih Mbak Cangik. Bekutuk mbahmu kowe karo Komet padha ae. Desa ndi to Met? Bekecot. Lah dalah. Desa Bekucuk. Lah lho. Udah dia keliru. Desa Bekucuk matur sembah nuwun sampun ditimbali panjenenganipun Pak Ogut Supriyadi kalian ingkang garwa Mbak Yosi. Nggih. Heeh, kenal karo Pak Ogut ya berarti. Alhamdulillah sampun Ndi Pak Ogut ndi? Pak Ogut. Kenal apa ora Met kowe Met? Met. Pak Ogut piyantune pirsa awakmu. Sing dadi nganten. Bangun nikah nekarke kok dadi mantu. Ngekarke. Lah ya iki to. Iya. Yo urung lho. Lho. Piye to iki? Lah kowe wis mangan sego goreng, mangan soto. Lah teko kene kok gak ngerti karo sing di omah to, Met? Mangan soto, mangan sego goreng ki yo umum to wong ditanggap teko yo madang. Masalah sapa sing digawe santai, Bro. Lho, ning kudune tepungan dhisik. Napa? Kula nuwun dhisik. Wong ki nek arep dolan, arep silaturahmi iki paling gak iki wong Jawa adat istiadat kejawen ditindakke assalamualaikum utawa kelan nuwun kudu tepang karo sing duwe omah. Oh, berarti sing Pak Ogut sing wireng. Lho, kowe engko tak biacok lho Mas. Lah sing mapak aku ya monggo-monggo ngono ki. Kaiki ajudane celoko celok. Ajudan to. Pak Ogut iki piyayine bagus, gedhe dhuwur kaya kula mbonan piyantune. Gedhe. Lah kowe. Oh, alah gedhemu sak petelot. Kaya Potelot bujel kok ya. aku gumun lho, Mas. Lah ngopo? Wah, iki sasrane manten. Iya. Mas kawin. Apa? Ora umum. Seperangkat alat salat. Ah, umum. Perhiasan 10 gram. Wi umum. Uang 3 miliar seperti di Wonogiri. Ah, biasa. Lah seserahan mas kawin iki apa? Iki lho alat berat lho. Komatsu. Pancen yo Pak Deogut ora iso. Sik to. kuwi pakaryan ya, Bro. Lho, wong kula niku pun plek kali Pak Deogut tok. Tenan Niku nggih sasrahan. Komatsu niku pertanda dados manten menika memperkuat pernikahan. Lah kuwi lek sasrahan lek ngangkat piye? Lah kok seserahan pernikahan Niki gak pengalaman. Sasrahan kan dijunjung diwehke dilungke. Niki mboten usah diangkat. Lah terus? Remote. Jadi cukup diremot saja. Wah cetot. Loh, ini model yang terbaru. Oh Komatsu apa Exa sing terbaru anyar? Terbaru. Ngono lho. Ini juga termasuk pertanda. Pertanda apa mas? Alat berat itu bisa menjadi doa untuk keduanya. Yaitu Pak Deogut beserta Mbak Mbak Yosi. Nah, niku. Sopo? Maksud doa piye? Napa? Doa bagaimana? Kita ambil dari nama alat berat. Loh, lah kowe malah ambil alat berat nyolong lho kowe berarti. Iya, uang lho. Lah yo bener Mas Rudi to Mas. Maksudnya kita ambil dari kata itu bisa menjadi doa. Wo kata-kata adalah doa. Doa Pak. Ngomongo. Oh kosakata Pak niki. Tutukno. Maksudnya kok jenenge apa? Jenenge apa wi? Komatsu. Komatsu. Nggih, Ana artine kuwi. ana artine terdiri dari huruf ko, mat dan su. Itu sudah doa untuk beliau berdua. Manten. Mudah-mudahan bisa membangun rumah tangga dengan kompak sampai mati menjadi suami dan istri. Wikomatsu. Artine Kompak menjadi keluarga yang bahagia, suami istri. Komatsu. Kompak sampai mati suami istri. Ngoten lho maksudnya. Bocah cerdas kaya ngene to. Lah iki nek gak nang Mojokerto ora tak udal lho, Mas. Mosok to, Mas? Lho, perkara ngono kuwi ae. Cah sing gawe Komatsu cah Jepang kuwi karo aku lho. Nyapa? Kene iki apa? Kenal apik. Kowe iki Bojonegoro Jepang Komatsu lho Kok iki. ngene iki lho. Kenal kancamu. Gak ya gur ngene tok.
Ora ya maksudnya ya kanca pelek. Oh, kanca Maksudnya tahu petuk. Kok gantol-gantolan iki tahu petuk. relasi. Oh, relasi. Lah mongko nyuwun sewu stok kala mangsa niki alat berat. Napa mawon diesel niku kan mereke benten-benten. Lho iya no. Sok sing digunakake iki diesel mereke Kubota. Kuwi apa kuwi, Met? Kubota diesel, Mas. Kuwi ya donga. Niku nggih donga niki. Maksudnya kuwi artine apa karepe apa Met? Karepe untuk beliau berdua, Kubota itu mengandung arti nggih menika saged kuat, barokah dan juga jangan lupa bertakwa. Niku Kubota. Niku lho. Kok iso? Niki nek mboten teng Mojokerto, mboten kula tokne lho nggih. Mosok to, Mas? Lho kaya ngono lho. Lah nek son iki kok mereke jerone kok asli kuwi apa, Mas? Ayo kuwi merek. Lah ya asli. Artine kena nggih doa. Wah, enak niku, Pak. Apa asli? Asli niku kan ini suarane cetha, ngoten. Basse ya enten, treble ya cetha. Artine? Dalem? Artine asli. Niku merek son. Lah yo doa kaya Pak Ogut iku. Piye to merek son donga. Maksudnya artine tujuane asli kok Kubota kuwi lho, Kubota kuwi. Tujuane iki yo nek nganggo asli, iya mben banter ngono tok. Asli. Asli karepe ku lho, Met. Karepe. Karepe. Iya iki. Asli ku lho karepe, asli. Bahagia. Bahagia mbahmu. Maksudnya karepe asli ku apa? Donga. Dongane karo mantek karo Mbak Yosi karo Pak Ogut. Akan setia dan tidak menyepele niku asli. Lah kok penak men. Nek ora ning Mojokerto, Ora tak tok nih. lah dalange bengi iki Rudi Gareng. Mas yo kuru tetep dadi. Rudi. Mas yo kuru. Tetep dadi. Mas yo kuru tetep dadi. Dadi wis. Ya masuk, Nek maratuane Pak Ogut asmane Bapak Kasiati. Kasiati. Kuwi ya donga. K. Siati. Niku terdiri di huruf K, Si dan Ati. Nek K. K itu yaitu Nek bacok ki lho, Met. K kuwi cukup Jarine nek rane Mojokerto ora Ora moto. mbutone. K. K. Sapa ta iki mau? Kasiati. Pak Kasiati. Kasiati, Pak, Kasiati. Niku Kasihan kuwi kok yo. K. Kasiati. takok mulu akeh. Lah kowe iso apa ora ki? Lah kok iso kok ya kowe serba bisa kok ya. Jenenge dagelan itu harus multi talenta. Lah mosok kudu nduk mikir yang teko positif. Kubota teko sound system. Lah kowe iso dagelan cerdas apa ora? Lah nyapa ndongakno kok digo dolanan. Lah nek Mosok enak ndongakno kok jeneng son. Lah malaikate kocluk bingung no. lah kowe ndongane padha enek alat berat eksak apa ki? Tekane sing disiki kan kowe. Kowe iki kok omah. Kene kan karek ngetutne. Lah kan Komatsu tok. Nyapa tekan son tekan diesel. Kan ya kuwi termasuk merek ngono lho. Kowe mertandakan bahwa kamu ku dagelan yang cerdas, SDM-nya yang tinggi. Jadi coba. Loh. Ya careku iki lho, Met, iku kok. Kowe iki dilem karo Slendro iki dilem. Kowe SDM-mu dhuwur. Kowe ro SDM ora? Ngertos. Apa artine? Sendok makan. Aduh, Lah susu delur madu SDM. Mas sami mawon. Lho, kulino. Waduh. Anu biasanya ngaten niku delur Jawa napa delur Maksaku ya. SDM iki Oh, sumber daya manusia. Sumber daya manusia kok ya. Goblok iki ndongane apa ngono karo Donga. Kowe ndongane ngono. Lah tak dongakne nah awake dhewe iki nyuwun sewu lho Mbak Cangik Mas Rudi. Iki nek ndongake panjenenganipun Pak Ogut iki padha karo Nguyai Segara. Nyapa? Kita hanya sharing dan memberi motivasi. Motivasi. Kesuksesan beliau nyuwun sewu. Iya. Pak Ogut itu jangan dilihat yang sekarang Mbak Cangik Mbak Lim. Lihatlah. Lihat yang dulu-dulunya direwangi ning alas karo Mbak Yosi. Alhamdulillah pikantuk barokahing Gusti. Pikantuk barokahing Allah Subhanahu wa taala Nggih. nyambut gawe lancar rezekine akeh. Padha karo nyuwun sewu ngeten iki padha karo sing diarani roda berputar, Pak. Wong ngono, cakra manggilingan. Roda pasti. Roda pasti berputar ya sok rekoso sok enak ngeten iki pas nepaki. Ha iki gak pas iki. Maksudnya piye? Lah kok roda pasti berputar. Roda itu pasti berputar. Ora mesti. Mesti. Lho, sik to. Lah roda serep kae ya ora berputar. Roda serep ya nenggon meneng ya ora. Wong berpikir, Mas. Wo, kuwi logika. Asal omong. Logika kuwi. Roda serep kae. Ya meneng. Maksudnya iki rodane donya iki lho, Mas. Rodane donya iki lho. Wah, lah aku sakmene gedheku lagi donya iki roda to. Wah, lha aku nak kadung bocor. Yen saya lho ki bayangno lho. Pak badhe nambalke roda donya.
Ki nak ngrambang nang ndi ya kuwi. Wong nek ora berpengalaman ngeten iki lho. Mbak Cangi coba. Aku mbayangke nek donya ki nek rodone wis dongkrake sepiro. Lah iya ku lho. Met Berarti komet. nambalke rodo donya. Maksude iki ngene lho, met komet. Piye to, Bro? Maksude iki ora rodane donya iki urip iki sawang sinawang, cluk kucluk. Kowe nyawang aku, aku nyawang aku. Oke. Lah ya ora ngoten to, Mbak Cangi. Urip ki sawang sinawang. Lah nggih, pas niku jenenge wong ki uripku. Lho. Apa nyawang aku ngingetke aku? Jare kok nyawang. Maksudnya ora sak sinawang kucluk. Diagram. Aku iki gare nuruti awak omonganmu lho. Ah ya bocah nek ora berpengalaman. Wong urip ki sing digugu omongane lho. Lah nggih, tapi nek ngeten iki Sawang sinawang kuwi disawang komet Lah kok iya. nesu ki lho. Kok nesu lho? Aduh, padha mawon sami. Maksude urip ngeten iki lho, Met, Met. Ha, piye piye? Kowe iki kanca karek aku tok lho, Met. Gacok iki Iya, iya. omonganmu. Kancamu sing kenek diapusi mek karek Aku slendri tok. kok. Maksude wong urip iki ya sok nang ngisor, sok ning dhuwur. Lah lek ngono paham. Ya pancene ngono, kadang-kadang tapi aku seneng ngisor, Mas. Wong kadang yo ngrasakne kesel apa penak ngisor ngono. Ngeten iki lho. Dagelan sing pikirane mesum teke mesum nggih ngeten iki. Mesum Mas aku. Lho, Sik kok teko mesum lho. maksude sing omah-omah iki piye ben bahagia, ben ayem tentrem, ben ora tukar padu ngono lho, Met, komet. Ya aja omong, ben ora tukar padu gak sah omong aman. Lho, wong omah-omah rek gak entuk omong ya Mbak Cangi. Lah terus piye kuwi? Lho ya. Lah kan sementing gak tukar padu, ora gegeran. Lah omah-omah Lah nek geger piye wong meneng? Ora omong. kudu wong omah iki sing perlu gak usah omong. Iya to. Lah apa mau pengen maem pengen dahar Pak Ogut iki, Mak Mbak Yosi pengen maem. Ya nganggo peragaan gak usah omong. Oh pantomin. Nah iya. Apa kuwi? Mangan mosok ngene ngusung wedi kok ya. Oh iya. Mangan. Heeh, Sementing ora omong. Oh ndak omong ben gak tukar ben gak padu. padu. Bar mangan bar dahar Pak Ogut kok ngrasake ngelak piye carane? Oh, Mimi, Mimi, gampang. piye? Lho, apa kuwi? Mimi. Lah kok ngene? Lah mbok bojoku ya ngono kok. Kene le Mimi sik ngono ya. Lah mbugene bojomu gegeden kaya kok met-met. Iya. Mula nang gendong kan gak nang kene ta, Lah ning ndi? Anakku digendong guri. Lah sebabe Lah kan ngene nak ngene. Kok tak tapuk sisan. Ya umum kok. Ora cetha kuwi wong apa monster kok ya. bar dahar, Ya. bar ngersake unjukan Pak Ogut tengah wengi jenenge wong omah-omah niki pasti kebutuhan yang harus dilakukan nggih Pak. Jenenge sunah Rasul. Iya. Piye Pak Ogut nek pengen karo Bu Yosi? Ya aja omong. Lah piye? Lah apa kok ngene iki, Men? Mosok padha tuweke ra ngerti. Anggres ngene iki wis pertanda. Apa kuwi? Alah kono dhewe kaya wis lho. Oh iya. Kowe menehi contoh lah kaya ngono kuwi. Kunci dalam berumah tangga iki saling melengkapi. Jangan mencarilah tangan masing-masing. Oh. Wong omah-omah iki kuncine ming siji, Pak. Apa Nek kuwi? saya teliti, kula kan omah-omah pun 5 tahun. Genahno wong kowe sak orane kecilik wis omah-omah Nggih. mbiyen. Kula iki kena kanggo contoh, kaya Pak Rudi iki. Omah-omah iki keluarga sakinah cukup satu kali. Ping pira sampean? Indo. Enak ping pira, Pak? Kowe iki Ping pira? kowe nggae contoh ya basa. Ping pira? Ayo. Aku pindho. Kuwi jenenge gajah diplangkoni iso kocar iso nglakoni. Sampean dhewe pindho kono ping 3. Pindho. Kok tambah-tambah tak beacok rumah Lah, aku. aku sing pisane biasa kok. Wong setia di samping saya setia ning ya ora payu ngono lho. Mula ya gak. Ora cetha kok ya. Maksudnya berumah tangga iki nyuwun sewu Mas Komet Mas Rudi. Wong omah-omah iki kuncine siji. Napa? Kudu eling mas kawin. Oh, eling jaman Jam gowo. apa? Apa sing digawa? Perhiasan. Heeh. Ora nyapa? Lho, kan alat Alat salat, seperangkat alat salat dan mungkin uang 3 juta. Apa dadak gawe alat salat karo gawe duit Lah barang jare kok- kudu eling Lho Mas Mas kawin. kawin. Mas kawin ini kan ngono. Mboten no Mbak Saya Cangi. terima nikahnya dengan seperangkat kula. Ora, kuncine iki mung siji mas kawin. Lah ya yo. Ora no Mas. Perhiasan, Tidak, uang, ora. Mas kawin. Dudu. Lah apa? Upama Pak Mas Ogut nesu karo Mbak Yosi. Nesu. Umpamane nesu Mas Ogut. Nyente-nyente. Nyething-nyething. Gimana tuh jam segini kok? Kurang-kurang suarane kurang-kurang. Bagaimana tuh ini? Nesu lho nesune Pak Ogut. Aku suwi ra tau nesu lho, Mas. Iya toh? Jam segini belum ada makanan ini. Malah kaya jarwo. Sing Mbak Yosi teko. Iya. Mas kawin. Mas kawin? Heeh. Kuwi to. Iya.
Piye, Pak? Pamane Kamu belum ada makanan jam segini bagaimana ini? Mas kawin. Oh, nak wilayah Mojokerto gak ngono, Dik. Lah piye? Mas kikuk. Tak tapuk. Ora ki slendro dilungokne malah dheke Wah nek ngeten iki padha karo nguyahi segara Mas. lah tenan kok sowan. Pak Gut piyaine Sembodo sugih juragan duwe warung. Warung apa Mas? Warung makan? Warung konstruksi ya. Warung konstruksi. Ayo, ya iya Met. Ah sapa ngerti komet pengen makan betoneser. Nah, itu lho beda menune dadi. Menune paling gak paku bumi. Lah iya sing penting niki guyub rukun kena kanggo contoh alhamdulillah dongake muga-muga Pak Ogut kalian ingkang garwa sehat paringi rejeki kathah tur barokah. Amin. Tapi kita goleki kanca ya. Nggih. Ana ya kuwi genduk Nanda Sari. Nah, sadurunge Mbak Propor ini kene Nanda, jumeneng gawekno spot Raras Kawirian. Yo. Mas Rudi, Apa? golek sinden liyane ra ono to, Mas? Lah nyang apa to? Aku dijajari mepet-mepet. Ngene kan kaya ape jalan-jalan budi. Nyang apa to kowe iki? Kowe nang kono ki Nanda ki munggah ngadeg. Nek perlu kowe iki ndampingi Nanda. Ora terus mek engkel-engkelan damping ngono. Oh, Damping ngono. Dampingi, Sing Mas. apik ngono lho. Dadi ya Allah kok Mas. kok ngono ki piye to? Lho, sampean ngendika pripun? Masane Nanda ki ben semangat. Heeh. Ya kasih dorongan lah, kasih dorongan. Aja kaya ngono. Kowe iki nyang apa to? Kok bingung to bareng Nanda munggah kok bingung lho kowe iki. Lah piye, Met? Kowe pama bojomu dijolke iki piye? Pripun, Mas? Ayo. aku sing kuwes susu rabi. Lah ngopo lho, Met? Apa? Ngerti nak keluaran saiki api-api aku kan saiki juku kan rada gede ta kek. Lah dijol ngene iki loro ya apik ta cilik. Bojomu e gedhi ta? Nggih. Kayak odoten ben cilik dhuwur kaya iki diodot ndase karo sikile ngono. Tau tak odot balik dhewe malah ora urut tok. Ora urut piye? Sik to. Wong kok ora urut to, Met? Komet iku piye to, Met? Lho, wetenge pindah rene kan urune ngono biar. Ora cetha. Selamat malam. Nah. Selamat malam. Mbak Nat, aja cedak-cedak karo Komet. Komet iku utange pirang-pirang, Mbak. Bang kabeh diteleki, Mbak. Oh, ngeten to. Jenengan penate? Ya ora apa-apa to wong diutang berarti malah terkenal to. Kok iso terkenal iki lho? Kadose sepele nyun sewu, Pak. Wong duwe utang kok terkenal to, Met? Loh, ora angger wong iso utang lho, Mas. Saiki nama itu juga dipertaruhkan. Berarti saya masih dipercaya wong. Kok percaya Kok bang malah pipil, percaya? bang setan iku lho nyun sewu lho Mbak Cange, Mbak Nanda. Nggih. Senin sampai Minggu iku ora enek praine. Nah, berarti aku rutin, konsisten. Loh, kok iso konsisten ku? Loh, nang ndi namaku tertulis lho, Mas. Bang Plecet ana, Bang Mekar ana, BRI ana, Bang Jatim ana. Termasuk kondang. Kondang lho, Pak. Nama tertulis di mana-mana. Lah kudune nek wong utang kira ya nyaur wong nyilih balekne. Lho alah kula duwe wong utang ki wong ra duwe kok bingung balekne. Berarti lek ben kondang kudu akeh. Utang. Ngono. Setiap hari pegawai bank silaturahmi nggonku ki boyo ngelumpuk. Silaturahmi ndiase wong nagih kok silaturahmi iki. Kowe iki ngoyak-ngoyak karo kowe, Met. Mbok nek petuk karo wong wedok ki aja terus mbukak wirah. Selamat malam Mbak Nanda. Selamat malam, Komen. Malam hari ini kita punya tanggung jawab bersama yaitu menghibur masyarakat. Iki. Kebucuk. Ku Bekucuk. cuk Bekucuk. kuku Cucuk. cuk ngono lho. Bekucuk. Ki Mbak Nandasari. Ya. Kula. Apa? Anu, lek petuk wong ini ki mbok dirayu sing apik. Tak rayu Mas. Kowe normal ora? Normal lho, Pak. Lah ya dirayu petuk wong ayune kaya ngene kok ora dirayu ki jenenge wong Kowe lanang. iki nek ngerti kaya ngene iki mbok dibantu. Aku karo kono dhuwur ndi? Ya dhuwur kene. Carane piye yo ngono? Oh iya carane, Met. Ben imbang to, ben imbang. Bengi iki nglumpukno wong separuh-separuh. Malam hari ini Iya. kita harus Kenapa tuh, memberikan Mas? yang terbaik. Dro. Aduh. Aduh lah kok mak gerenjel.
Alah iya krasa ya aku. Bisa tek. Kok malah dadak. Ya dirayu nganggo apa ngono, Met? Saya minta nadanya, Mas. Lagu dangdut boleh? Ontok ra Oleh wong iki sembarang lagu iso. bebas los iki. Kerajaan Budaya niki los nggih. Anu, Kidung Manggala. Oh, gitu Manggala ya. Romi? Iya. Romi ndi Romi? Napa niki? Iki Romi di kok ya. Iki apa pengalaman? Ora ngerti. Ngomong ngono nek aku dadi Roma kene. Oh, nggih. Nyuwun sewu Mas Rudi. Heeh. Mas Komet dalu punika pun mboten dadi komet melih. Loh, Roma berirama. Mancala Putra, Mancala Putri. Nggih, Mancala Putra mancal cengel, Pak. Aku dadi Roma. Heeh. Ani. Ani. Lha kowe nyapa? Aku peran. Sing penting pokoke Met sing gak omong ngono lho, Met. Ngene. Ki Roma. Roma. Ani. Lah cocokane Roma karo Ani yu kire. Lah kowe dadi Oh, anu. dadi Nek kira jegok mboten gak omong gak blas. omong gak Oh, omong dadi- blas. Tapi penting, Met. Wonge duwe kursi, ngono. Wah, kursi niku jek gerak ditumpaki. Kecilian. Dadi telek, Mas. Heeh, ya wis. Ya. Ya rayunen kuwi. Sik to, Ani. aku dadi telek. Apa Kita kok rada raimu ngono. Apa kastane rada munggah meneh? Munggah, Mas. Tai. Dadi Komet. eh Bocah kok. Petuk wong wedok ayu-ayu kok, Sapa sing Mas. ape udik-udik kono? Ora enek sing wani. Gila nih. Ayo, Jajal, Ani. Ya jar Roma kaya ngapa? Roma utek-utek tai lho iki. Kowe ya dadi bapake apa sapa ngono? Malam ini ku tak dapat tidur. Suarane apik men ta? Ngajak gawe acara gini menggoda selalu. Aku ingin Kok didilat ki piye ta? Kowe iki dadi apa iki? Kok mau dilat ki? iki kayaknya iki aku jual mahal ngono. Oh, Roma jual mahal. Berhubung hubunganku gak direstui karo bapak Aku bapak tai. ya bapak Yani. Heeh. Nah, engko Kowe jual mahal. di pertengahan saya merayu, awakmu marah-marah. Ani, kembali masuk. Kamu tidak boleh buru. Enak. Ya. Bisa pernah anak iso medun. Iso. Lah kene kulino nesu karo Pak yo. Kereng men kaya. Ya. Aku ingin memandang wajahmu agar tidak rasa rindu. Ngono kuwi barang ta. Roma Rani iki ya sok ngono kuwi ta. Kaya ngingu anake ya, Mas. Kaya ngingu anakmu ngene iki. Anakmu kuwi dhuwur kaya delok susu. Ya. Ani. Aku pun begitu tak lelap tidurku sebelum memandang wajahmu. Kaya ngono disawan iki apa to, Nduk? Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Ani. Ngapain kamu di sini, Ani? Kamu harus tahu Ani ini siapa. Yunan totone moto PC. Senenono. Ngapain kamu nodai anak saya Ani? Kamu siapa? Kamu mau ngapain sama Ani? Aku mencintai anak bapak. Tidak boleh. Aku mencintainya. Tidak. Tapi Ani juga mencintai. Apakah betul Ani? Aku mencintainya, Bapak. Loh, kurang dia tahu. Cuk iki Roma. Roma basa Jawa. Roma. Dalam bapak. Roma iki basa Indonesia. Iya, Kamu nggak boleh nikah sama Ani. tapi aku sudah mencintainya. Cinta tidak perlu dipaksakan. Semua tergantung saya Ani. Benar yang bapak katakan. Betul. Tidak menyesal. Tidak. Ani sudah hamil 3 bulan bersamaku. Mau? Ani. Kamu diamili pedet ya Ani?
pedhet matamu. Aku iki romahe pedhet. Ngomong soal adegan meteng barang ngono to. mosok bapake Ani sandale kaya suru bebek ngono ya. Met gen ketok dhuwur awake. Oh lah ngene lho jene pasangan pengertian iki. Ben pas. Gak kuwi rangan. Wah, dukur. Roma. Aku dukur. Model. Aduh, Ora cetha iki. Batine iki. Kamu di belakangku. Nah, Bapak, Apa Roma? aku sudah mencintai anak Bapak. Tidak boleh gelang saran, Cok. Tak dudang. Rumah nganggo gelang sarang. ora apa-apa Roma tradisi kok. Wah, Roma kan sayang tradisi. aku ngejaki dadi goblok gak? Tak yo Kang Saran. Roma. Mana Kang serangannya? Ini Roma. Roma ketoprak ya. Kamu tidak boleh nikah sama Ani. Sarip. Jo sarep lho. Lagi apa tuh? Bapake iki, bapake. bapake. Penangsang. Rangkake pusaka mungkin. So teko pasang, teko sarep, teko Roma. Aku kok malah sisi gendeng. Ki nek Roma. Roma. Kamu tidak boleh menikah dengan anak saya. Apa masalahnya? Ani mau saya sekolahkan di bidang konstruksi. Lalu setelah itu akan bekerja ikut Pak Diogut. Betul. Baiklah, karena aku sudah asisten pribadi Pak Diogut. Apa? Asisten. CEO. Si Apa? CEO ne Pak Ogut kuwi kaya. CEO bose blok goblok. Aspri. Apa itu Aspri Ani? Asistennya Pak Supriyati. Pribadi. Asisten pribadi. Gak boleh. Tetap saya menolak kalau kamu nikah dengan anak saya. Apakah aku bersalah bila aku cinta Ani? Apakah bingung kamu? Aku berdosa jika ku cinta Ani. Ayo bapake ra iso nyauri. Ndak boleh. Ani mau kamu nikahi karena Ani sudah tak jodohkan sama Lek Rudi. Terus aku nyauri, aku mau. Menggo Ning apa wani? tekan ndi to iki? Ya sing penting jawab. Ora entuk nikah kuwi, Met. Ora entuk kowe karo Ani. Iki anu, sapa iki jenenge? Nggih. Nanda balik dadi apa Ani balik dadi Nanda. Nek komet dados napa niki ajeng? Komet dadi ula. Ula Met. Maksudnya ya dadi komet to rumah saku Ayo, ya. komet Awake ula. dhewe atur panglipur sak bisa-bisane. Nggih. Ya pi, ke Nanda ki ya presiden sing serba bisa. Leres. Dadi nembang iso. Wah, campur Lari. sari iso. Pidato iso. Pidato iso. Bahasa Inggris iso. MC biasa. Bahasa Arab iso, kira iso, sembarang iso pecah iki. Komet Dadi saged padha ya, Met. degane kambil ijo. Napa niku? Bejane sing blathok degan to, Sok. Bejane sing dibojo. Lho lah iya. Kan diblathok sik, Met. Upama ngatur tetembangan ngaten manut panjenengan. Napa Duet lagune? kene ijen kene. Ya. Oke. Nggih. Tapi ki mau ana pundutan, Nduk, jane. Pamundutane napa mawon? Oh, Pundutane iki lho. Apa ki? Gerajakan Banyuwangi, Wangi. Gerigis, Sumebyar. Sambel kemangi, aku sing apal kok mek upama iki. Upama siramu sekar melati ku ya. Senes niku. Niku idam telo, Pak. Upama aku ra wedi dosa kuwi ta. Nggih. Manut Nanda napa tembange? Manut panjenengan. Niku pareng nggih. Napa? Upama. Loh, lagi pundutane Pak Ogut kok. Oh, nggih. Harus Alhamdulillah dibunyikan. Nggih dimedle. Yo pompong gawa lambe, komet nyiarke lagune Ayo, upama. Met. Ki, kowe. Pompong suarane apik. Komet kan Oke. suarane apik. MC dangdut nggih Pak paling enggak jadi wayang tuh harus tampil beda. Kolaborasi. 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 Baik saudaraku, malam yang sangat luar biasa tentunya hadir di tengah-tengah Anda malam hari ini.
tak tampilkan yang istimewa Untuk Anda. Istimewa. Istimewa di istimewa. Kita harus berlebihan, Pak. Wo dianu Lebih. dinasionalkan. Kowe kokean guyu no model iki. Kenapa? Guyumu ki Balenono, ya balenono. Artis yang satu ini hadir dari kawasan Tulungagung, Cok. Spesial malam hari ini untuk keluarga besar Pak De Okut. Lah gila. Kokean guyu. Guyumu niki kakean. MC ki guyune sedengan ae. Kowe iki MC apa dosa muka ta kok guyu ngono kuwi? MC dangdut itu harus keingguyu. Nek aja kokean, nek kokean kuwi jenenge cara bumbu, cara uyah kasinen. Gak penak apa-apa Saiki ae. Iya. Titik ae. Oke, Enek. baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Yang satu ini spesial untuk Anda semuanya. Kamu kesini. Tangannya tak dilat. Gila Aku. Lah ana wong MC kok dibuka. Alah paling lagi nek MC biasa Pak Ndelala iku sing MC sepuh. Umpama sing MC iki Pak Budi wis tuwa. Pak Budi sik enom kok ya. Sik umur pira sik we? Umur 80. 80. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuweko gaul lho, Yo, malam yang sangat luar biasa tentunya. Ada salah satu artis. Guyune. Alah yo MC karek modare kok ya mangkat tangga. Sing salah sing karek modare kok ditangkap. 80 sing apik-apik nomah kok Oh, tanggap. upama MC liyane apa iki MC tentara. Militer. Militer iso lah. Militer. Bisa. Gampang. Iso tenara. Sementing tegas. Oh iya. Yo, pada malam ini kita panggilkan ada artis dari Tulungagung. Siapa dia? Ini. Ayo. Ini sopo? Jenenge. Kok jenenge lho, Met? Militer kok mbok atur. Tapi yo paling gak iki kowe ngerti jenenge sapa? Lah tau ngerti tentara kok MC. Mama delalah wong sok iki kala mangsa rak nyuwun sewu yo Mbak Cangik Mbak Lipo. Ning desa iki biasane kan sok ana wong kesusahan, wong kematian. Paling gak kuwi mudine biasane ra sok kala mangsa iki ziarah ora enek makili cara ngemsini wong mati. Jare Wali Songo terus enek sapa-sapa. Ora enek sapa-sapa we. MC-ne Mudin. Jane mudin. Iso kowe, Met? Yo iso. Piye? Yo nganggo yo. Mosok. Yo, pada hari ini semuanya pada berkumpul untuk memberikan penghormatan yang terakhir tentunya. Hadir di kawasan ini ada spesial mayat yang satu ini untuk Anda semuanya. Kok mayat ki lho? Lah jane kepatian. Dhek penyanyi kok mayat tak becok. MC kematian. Iki modele umpan MC kematian, MC kematian. Ya, terus. MC kematian. Lah iya kuwi MC kematian kok ya. Ayo, MC kematian. Wes kuwi lho. Mosok kuwi tok, Met. Wes. Jane Lagune Apa? Upomo. Kita panggilkan ada siapa dia? Nanda Sari. Wow. Oke, terima kasih Nduk. Nanda Sari Pinarak Rumien, Mas Komet karo Mas Lindro. Wonten Jawa, Mas. Pangapunten malam hari ini masih ada ya kuwi Mas Victor. Mas Victor ki coba njajal digaweke anu ya, digaweke gubuk asmara ning di versi J. Ngaten iki. Napa J niku, Mas? J iki jaranan. Terang dudung dan tak jelem. Tak kira-kira. Tapi sinembang kok kayak Cahayu Sini. Perobor ini ben jumeneng. Oke. Nah, kene Nduk, kene. Yo Mas, Raras Kawirian gawekno versi J karo munggahe Victor ki ahli joget. Mas Dadi kowe lek mek gur ngene, ro Victor pangan. Kowe dipangan. Ngono. Kowe mek gur ngene tok, brakot karo Victor. Victor niku piyayine gede dhuwur ya, Mas? Iya, jogete apik. Wah, ya. Ayo. Kene Mbak Probo kene. diaturi munggah kene Karo nang perkara. Ah, yo. Gubuk asmara. Trak kongkong. Kene Cahayu Probo ini. Pas iki wonge Gabung karo Cak Komet karo Cak Slendro. Ana Victor. Yayi saka Magetan. Ole. Sik. Hop. Probor ini wis munggah, Komet wis enek Victor endi? Lah nggih. Victor. Lho jenengan mau nimbali sinten tok kula kan. Sampean karo Victor. Lah terus? Victor tak kon joget. Pun diparingi sepat. Komet sampean enek. sing nyanyi Victor langsung munggah ngoten to. Heeh, kareku ngono. Lah kudune kan pancen wis munggah. Iya, Probor ini kan wis munggah. Sampean wis munggah kan, Nduk? Dan kula punten ngriki. Lah Victor endi? Lah tuku
Sajane kan biayane gede dhuwur. Kowe ngerti, Met? Victor, Met. Tak celuki ya. Iya, iya. Kowe engko bablas nguyuh kok. Met apa ning ndi kowe? Dene nyeluk Victor. Apa iki ya, Met? Met. Oh, Victore, wah mboten enten Victore. Iki wayange obah-obah dhewe iki. Lha iki apa iki? Oh, alah iki to. Iki lho, kat mau dene ra anu dadi kerjane ra sesuai sepote ngono lho. Iki Victor apa tukang traktor, Met? Kuwi ora Victor. Sampeyan Victor? Ora Victor ya rumahku. Iki gak tukang traktor to, Met? Kuwi kanca seni Mojokerto. Oh, nggih ta? Seniman dalang kuwi. Lodro kaya ngatuk. Iki apa butane kok malih loro iki apa iki? Wah iki to Victor iki. Ayo. Kowe ngapusi aku kowe, Ndro. Lah, Mas. Jarimu piyantune gede dhuwur. Loh, nek Victor iku nek gaduke Mbak Probo. Probo iki biasane biayane. Probo kan piyantune ideal. Nah, ini penging dulan nek. Wah iki to Victor iki. Niki lho. Iya no. Lho, iki lho karo mbake. Ayo kene. Jare mau Gupuk Asmara. Ayo metu jalan. Ben joget Sik, dek. sik. bar siji. Iki Victor. Kowe Victor ah. Udu. Loh, lah kowe sapa? Mosok pitik? Ora mungkin kan? Ya ampun. ya Victor kan? Nggih, kula Victor. Oh, Victor no. Victor, pikiran kotor. Bukan Probo, bukan. terus gimana? Victor. Victor. Vic itu ku mencolot. Vic. Victor. Ora apa-apa mencolot. Iki Victor niku ngomong-ngomong Apa? iya. aku ya jajan. Ya ampun, ya ampun. Pak Deogut nglumpukno wong stunting. Ora kaya. Jadi dia itu punya kelebihan jogete apik dek. Napa? Ora percaya tau. Napa nggih niki? Lho njajal tung. Ah, aja percaya, Met. Lah. Joget sik, bar siji. Ayo versi C yo. Yo. Versi C. Laras kawiryan. Gupuk Asmara. Wah, rambutnya tuwa apa. Amit pasang kalimat apik. Tunggal guru aja ganggu. Tunggal coba aja godo. Ayo iki moto. Ayo moto iki bocah iki moto iki. Lho. Ayo. Iya. Oh. Yo Cahayu. Aku kelingan Oh. bubuk kae biyen tak golek Nah, ing jagat Met. kebak kowe tak lani sing delok ning kono, delok kesenian. warna tanda isih lega. Nah, Slendro ning kono karo delok karo komet. Lho. Gubuk asmara Oh. biyen kae tak gandum tresno. Ya iya. Tanpa bantalatan kokoso bot abotan kesamaan asmara bubuk kae kebawati sampai besok ora bakal lali gubuk kae kebak cerita Masa kebak cerita tenan. waya-wangi Nganti jagat rina cadekan sajroning ati Oke. tanpa luntur saya merati aku kowe dadi garapmu merga larang Wow. ing kubur Ayo. Ayo wong delok lho, wong delok lho. Ayo. Aja ganggu lho. Joget apik.
delok kok kesurupan. Ayo. Ayo. Kesurupan. Wong delok. Piye, Met? Itu cak omong-omongan lho, Sik. Apa cak? Apa kuwi? Sing bebak apa? Cak? Lah polahe kaya ngono. Anu gogrok ta. Mengeten iki to sing dipamerke karo bocahmu ya. Lho kelebihane luar biasa. Iki apa? Met ming trimo ngene kok dipamerke karo wedok. Aja ngenyek lho ya, iki Victor andalanku ya Mas. Iki ada saka Magetan dikorene joget Andalanmu sapa? Selain joget Victor, Mas ya kaya bal bekel. Lho, kok bal bekel to. Maksudnya ku kelincahannya. Iya. Kaya ngene kok iso mbok nyek-nyek wis narine kaya ngono apik kaya ngono kok iso. lagi ngene ya Met yo. takonono. Selain nari Selain isone air apa? apa? Ayo, isone. Loh, iki urung sepiro, Mas. Urung Suara. Alagor suara bedina iki nyuara lho. Nembang iso apik. Alagor suluk bedina pangananku, Mas. Lho iki mahasiswa isi Ayo jajal wis suluk suara. Keistimewaane Victor selain nari, nembang, suluk, ndalang ki Victor. Iki takonono ukuran. mahasiswa pedalangan iki pedalangan ya Le, Victor. Pedalangan, Pak. Pedalangan. Semester berapa? Tor? Semester 7. Semester Loh, 7. semester 7. Penasaran ukuran katoke pira? Ya apa? Ya apa? Kowe iki aja ngono, penasaran, rada alus nduk ukurane pempese piro. Paling nyuwun sewu ora isone rokne suarane komet. Ya ora Met. Aja sini-sini wong lho Met. Aja mirang-mirangne aku. Ora. Ayo endi andalan. Jor-joran apik endi karo Victor? Jajal. Ayo Met tes Met. Ayo Mas. Iki mahasiswa pedalangan kowe kan mahasiswa pedal pedal-pedal kowe. Niki semester 7 to. Kowe semester piro Met? Semester piro sampe? Lah semester piro? Semester 2. Bu. Aku santai. Kowe iki yo ndongkol ngono. Mas, Ayo Met. tuh dikedang. Ikuti suara saya. Iya. Apa? Apa nyombong nih suara? Lah iki donya ora enek Victor iki wis nyuwara kok. Gurune probol ya. Ikuti suara saya. Oke Met. La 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 la. La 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 la. Iso. Apik le cangkeme ngawur. Vokalmu nyanyi tak. Urung. Tenan lho Met, sini mong lho Met. Kedangnya masih. Endang. La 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 la. Ayo. La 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 la. Nanti cahaya. Apik lho. Apik dek. Ekspresine delokan vokale ekspresine kaya ondur-ondur. Kok gak iso? Ondur-undur. Lho kan apik koreomu. Aja sini-sini wong lho. Ekspresine apik. Ana trimo sampean lebih orjen, nek orjene halumrah gamelan coba sampean iso apa? Sek. Heeh. Ke ngetan meneh. Apa? Banyuwangi. Iya, coba. Ya, jajal. Dhuwur nadane. Iso. Sapa ora? Lah, aku ora iso dhuwur ini apa lho? Maneng ison. Maneng diloro ati. Ulang-ulanganmu lho, Nduk, Prabor ini. Ayo. Aja nganti kalah. Ojo isi tor. Maneng. Ya. Dhuwur lho. Las, kaya Prabor ini lho. Sik. Gurune Maneng. Cek Met. Apa bugele apa Met? Baterai. Oh baterai. Robot. Tor, wis tak jambak lho. Aku. Maneng iso. Ya. Maneng diloro ati. Maneng ison. Maneng loro ati. Apike kaya ngene. Met aja sini-sini aku lho Met. Koetan Banyuwangi. Banyuwangi ngalen iso. Iso. Ulon, Ning ndi? Jawa Barat. Ayo. Satu nada. Dia lelaki, kamu lelaki, Slendro juga lelaki, Pak Rudi pun
Sing orjen punya lelaki. Sing ngebas. Victor juga lelaki. Tukang syuting lelaki. Lagumu kok Lelaki tok gitu sing bener. Iya to, Pak. lagumu kok anu apa Pak? Dia bingung. Ya gak iso bingung ndang ayo. Jajal ya jajal. Victor iso wong didikane Proborini kok ya. ya. Iya latak-latak Victor lah juga Mini ngene ya. Victor Mini, oke. Mini. Lelaki kok ya. Lelaki. Rungane sik. Piye. Sapira ngono. Pinten Mas? Yo. Jarike sore mangsik tas tak guntingno jarik iki nang lho. Iki gak serbet to iki. Lah iki tuku jare siji kan kanggo wong telu to. Nyek kowe ya. Aneh Bang, penyanyi kok budek. Sik to ya. Dirungokno sik lho cek Nada kok ngeling akot kok. Victor juga lelaki. Panuti gareng juga lelaki. Dek ngerti lek aku lanang. Aku adus ngiceng. Loh, Allah Akbar Allah. Cocok malah komik ya. Malah adan Kok ya. malah adan. Lah kok malah komat. Karepe versi religi. Religi. Religi kok. Religi lho Dek. Dang, ngaturke napa niki keluarga. Nembang apa Cah Bagus? Kok sik Pak, niki nek perkara kowe nari joget jaranan komet mau kalah. Kene Met. Aja sino. Jaranan Met. Sikilku lagi mari lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa ben kesleo Jare neh. dagelan larang. Nah kene. Ben kesleo neh ngono. Ayo Met, kene Met. Victor. Apa, Mbak? Kon lungguh kene Oh, iya, timbang ketendang komet kon kok mencelat. Komet iki gampang ngidekan nek ro cah cilik. Ayo Met. Loh, ya ampun. Astagfirullah ya Allah. Ayo Met. Apa ki tabuhane apa, Ndro? Manut no. Ketek ugleng. Loh, Lho maksudmu aranono. Ora sampean iki. Lho, jaranan ya ora. Oh jaranan. Loh, lek ape Trandundung. Oh yo jajal. Dek mau kalah karo Victor dek. ayo. Yo. Jaranan motor beling rene otak tempeling. Dosa. Setor jaranan motor beling rene otak tempeling. Dosa. Jaranan motor beling rene otak tempeling. Dosa. Jaranan motor beling rene otak tempeling. Dosa. Jaranan motor beling sing kalah kaya maling. Esek ta. Iki piye ta iki? Jane aku ya anak-anak. Iki konsepe piye to? Ngene iki dalan ngene iki simile ora 17 lembar ora iso lho, Kang iki konsepe piye Kang iki? Tunggale kuwi lho kaya. Gini gak aku ra iso lho, Kang. Ora cetok. Tapi nduk Praborini mumpung menika wonten Victor, wonten Mas Komet. Dalu menika ya sadurunge atur pripun ya tetep melu ndedonga muga-muga Pak Ogut sak keluarga tansah pinaringan berkah seger kewarasan. Senenge mboten kaya bengi niki. Lho iya, Nduk, iya. Seniman tumplek-blek teng mriki suwe Nggih. gak ketemu Cak Komet kok ya wis Iya. ganti, nggih to. Loh, piye Met? Kok ganti Met? Sik, sik, sik. Gak apik. Jelasne Met, Jelasne Met. Suwi ra petuk. Senenge gak kaya bengi iki. Nang keluarga besar Pak De Ogut. Ogut sama Mbak Yosi. Kan seneng-seneng Seneng. berbahagia. Iya. Mbot napa niku suwe mboten panggih kali Cak Komet kok wis ganti. Piye Met? Ayo jawab Met. Seneng dangu mboten panggih Cak Komet api. Api. Kok enek kata-kata wis ganti lho. Loh, sik diurus Met. Diurus Met. Lah bener lho ya iki kula mung perlu klarifikasi Heeh. saja. Kan BE ono kabar yang tidak benar kan sampean sing klarifikasi. Heeh. Kan Lho iki betul. aja ngantek tumpang suh. Betul Om, kan kita Kabar. sesama seniman ya koyo dulur Iya, dhewe kan. iya. Victor biasanya ya gandeng karo aku. Heeh. Kan panggah saya ini panggah gandeng. Gandeng.
Rene Mbak tak omongi, aku ki hanya sekedar partner kerja membantu Mas Komet malam hari ini. Ora tau neko-neko, Komet iki karo sapa to sing tau rukun. Meskipun seperti itu, paling tidak, kalaupun ada masalah, paling tidak di seperti pementasan ini harusnya sama tidak mempertanyakan hal tersebut. Itu kan personal. Lho kan jenenge konco Intern. dulur. Mbak Probo aku tepang sampean namun dangu to. Ngerti watak-wateke Mas Komet iki kaya apa? Nek aku diwarke sapa-sapa oke. Yo percaya ta, aku ki Jangan percaya hanya lho. mendengarkan dari satu pihak saja, tapi dengarkan dari kedua pihak dulu. Ada apa sebaliknya? Kan yo Ya kan, koyo tak takok. Wong iki biasane ngono kuwi ngalembono awake dhewe ora ngerti kabeh isine apa to. Lah kan wis wis toh, suwe gak percaya karo aku sing ngalami kan ya aku. Ya toh, Lah kan ya- klarifikasi itu penting toh. Dari nang kene kowe rasa Hancuk. Syukur. Ratane yo. ya metu. Disabar-sabari kon yo. Wong ayu-ayu diseret ngalor seret ngidul. Piye, Met? Kosok seret-seret padake karung apa piye? Lo tak antem iki kok. aja. Aku ra melu. Iya, sorry. Kok iso disabar-sabari wong wedok kaya ini ditakoni sik geret rene digorot-gorot kate gorono. Ngene iki Mbak Yosi lak ya bingung. Iku Prabu karep apa karo Komet iku karepe apa, he? Ditakoni mak digeret-geret rono-rono maksudmu apa, he? Lah rungokno ya. Oktober-bernya apa? Loh, Kowe iki Ayo, nyek kowe iki. Aku suwi lho gak krungu ya. Rumah aku Probori niki menungso macak ayu-ayu mok seret-seret kok reken blecekan nah. Kon niku ya apa rek kon niku? Ngene lho, Rok. Kon niku ngoyo enggak metu-metu. Ngeten lho kon. kon ki opo? Lah basa Jawa Timuran nang nganggo Jawa Timur, Jawa Timur. Meneh kene bos. Nang kene seneng-seneng daleme Pak Dek Ogut Pak Dek sama Ogut. Bu Yosi. Nggih. Ngoten lho Om, nggih. Nggih. Iki masyarakat Suko khususnya nggih niku wau. Nggih, wonten Bekucuk tempuran. Tempuran. Nah niku Mas niki. Apa arep ngeki apa kowe? Aku sampean ditekakne iki ya paling tidak. Seto aku ditekak piye to? Di- Piye to Mas? Sampene omong sampe diaturi ndak mriki menika ra. Saya tak diaturi genduren apa piye to. Kok iki dek rene munggah rene iki. Aku munggah rene ngibul. Dikon rene lho arep ngopo? Mantuk. Tak wecak. Heeh sing baku Bakune mriko ngucapaken selamat kagem temanten kekalih. Nggih. Mugi-mugi Sing dadi manten ki sapa? lho, Kok ngawur ora ngerti acarane, Met? Kowe iki ditanggap wong ning rasamu. Lah. Iki ngono ora ngantenan. Apa apa? Takokno gede. Loh, apa Mas? Apa to yu? Aduh. Apa, Mbak? Manten iku jelas wis suwe. Iki ngekarke. Nah. Tasya kurang. Carane wong apa jenenge? Bahasa Indonesia dan bahasa modern mengatakan mengukuhkan. Nah, nek wong Jawa wong daerah Jawa Tengah iki mbangun nikah ora timo mbangun konstruksi jembatan. Dong kono. Enggak. Loh. Kan kaya Bu Mujiatun asline piyayi Nganjuk. Dadi menika ya nalurekne adat wonten Nganjuk dadi gelem ora gelem dikarke masih oleh dadi manten wis suwi. Muga-muga tansah sakinah mawaddah, Mbak. Warahmah. Monggo badhe duet Tapi apa nyanyi piye? Probor ini kula tak pengen sampean upama nembang duet kalih nika napa? Nika iso nembang. Boleh. Boleh? Victor boleh? Nggih. Monggo. Apa, Nduk? Tembange. Victor. Oh dia lelaki ya, ya. Itu Lah. tembang campur sari oleh Probor ini sembarang Boleh. iso. Napa niku? Katresnan. Katresnano, Lintang Asmara mawon. Oh, Lintang Asmara. Iya, Pak. Karenane lintang asmara Oh, betul. gitu ya. Oh, iya. Dadi Iya. ben koyo Mbak Yosi karo Pak Dek. Betul, ben serasi. Heeh. Kula lek ngeten kados napa? Ya kaya ngeterno tekal. Mbok sing ngapi lho Cak sampean iku Wong koyo ngono kok kaya Pak Deogut karo Mbak Yosi. Ha iki seprapate Pak Deogut. paribasane iku Paribasan. tresnane iku lho. Iki pasangan serasi ideal kok, Pasangan Met. serasi. Kok dedeke Kok gitu. iso? Aja ngenyek ngono Mas yo arek iki koyo benik lho ya gak apa. Iki ora penak gitu. Ora benek ya, Met ya. Ora Iki cetha, koyo ya. anan kucing anggora. Heeh. Tembange Lintang Asmara. Lintang Asmara. Oke. Rol sik ya, Le. Ral. Laler mitok ning flore ril. Sik Tor Victor. Ini iki butuh pirang meter kelambimu? Rumah meter setengah. Kowe iki nyek rumah samu kancane kain pirang meter dhek mek kacu kok dhek. Sapu tangan. Malah nemah. Oh, Dik. Ayo. Iket. Ral Tor. Ral. Sepinten. Ya. Iket. Soso marahi. Ini lho, aku lho. Ayo sing marahi aku lho. Digandreng lho. Ayo. Ayo Tor digandreng Tor. Iya, iya. Ndah. Cah potongane kaya sapu tangan.
Rewet sida apa ora? Ya bagus ngono lho, Mek. Wong ayu tresna. Mau apa nih tadi? Wis. Sing munyer ki sing wedok ya, Nduk. Ora kok lanang. Adike mau apa nih ta, Prap? Adike mau apa nih? Aja tukaran karo adike. Mboten lho, Pak. Iki aja ngono to. Jarake kula terus lho, Pak. Lek adike njaluk pipis sih mbok ya ditatur to, Ditatur, Met, ditatur. Adik arep Aku yo. gak iso natur. Lah sing natur. Lagi kan gak dok kene tadi. Lah nek ndi? Mbok. Umumnya wong ayu. Wong ayu. Ya. Wong ayu tresna muginarya tamba susandro. Rungokno ibu ya, Nak. Kowe iki pacare. Kok ibu kowe ya? Ya Bu, Mi, Bu. Mik matamu kok iso. Sokol. Nglamak. Kowe karo omong iki Pake. Pake. Aku anak iki. Anake kon njaluk mie lho Kowe seneng. Pake Lagi. Victor ki mboke. Iki boe. Yo. Kowe tak ben anake tak gecek deknane. Kok becek apa? Malah ruweti rumah tangga ya. Kurang tinggi tor, kurang tinggi. Iya, lagi-lagi tor ya. Wong ayu. Ngono lho. Jare ora dur. Nadamu. Nadane. Nyanyi kae rungokne sik lagi muni. Masak pira, Mas? Ayo sepira Met, omongnya Met. La la la. Ayo. La la la. Aduh, Wong ayu. Lah jare marahi ngono lho. Saire Aku tor. tak pakan jaran. Ini mahasiswa lho, kaya ngono iki mahasiswa. Yo. Medun. Ya ampun ya. Met, kowe dagelan banyol ya Mas yo. Aku nek karo ngono wis tak. Komet iku ora Adik ngajar. dhewe. Adik ya, Dik, gemes. Kowe mancalmu aja gegere, Met. Lha apa? Ndase. Ora cetha. Yo. Ngerapatine kok ya. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning batenku. Wong bagus anteng. Penak dadi Victor. Met. Rasa atimu. Aja medun-medun. Tresnaku. Apa, Met? Tor. Apa? Iki apa tor getar-getar tor? Anu HP. Mosok HP-mu. Walah. Pikir to. Iki Mas, HP tuku kacang aku. Lah mbok kira apa? Akhirnya bakul kacang. Ngawur wong kok direken kacang kaya. Tresnaku tulus jroning kalbu. Sanati. Karo mlaku-mlaku le, jak mlaku pacare. Aku melek to. Ngibanyu. Tumbasan pinten? Sik. Kok tumbasan pinten mbok padakne wedhus to, Met? Rek. Aja mbok nyek, aja mbok nyek. Rasaku ora bakal sena. Wong bagus nyawa Uncat saka raga. yen tresno bisa Aja ditekek lho. saking romantise. Oke, terima kasih. Wah, Mbak Yosi, terima kasih ya, Mbak. Wah, kanca-kanca malih. Kanca-kanca iki pokoke bar disangoni terus mari ketok padang-padang kabeh. Biar. Aku bareng melu padang kok ya. Dro. Dro, kowe teko kono. Terus lentroku. Wong delok sing omahe adoh. Dro. Parane sisan. Dro. Rata lho. Sing omahe adoh di depan kowe ono ya an omahe adoh. Kayak bojoku dhewe. Sampai dhewe kok. Omahe. Kabeh rata Mas. Wah. Aja nek sing tercecer. Edan. Edan. Sing kene wis. Wis kabeh? Wis kabeh. Wis kabeh. Menika paring saka Bu Yosi. Nggih, Bu Mbak Yosi, Yosi. Mbak Manten. Mbak Manten. Sek turah loro iki, Met. Gak ta, aku. Aja, dagelan aja. Aja. Aku ya apa to? Sampeyan wis durung, Mbak? Sampun.
Mas, Sampun. kowe met gak wis gak. Untalan dhewe lho. Kok Ya gak oleh Kok, Met, muring-muring. nyapa? Sing Nesu. loro met. Aku iki kon jero wis diomongi. Apa? Kok nanti kan aku nyamar kan Mas ya. Nanti cukup sampean sama jinan-jinan sudah cukup. Lah kok kuwape bener. Entekno sisane. Entekno. Ini pemerataan. Ya lah ya makane apik piye apik. Titik edang lho padha krasa lho. Lek Cak. perlu, Met, lek perlu ora mung saweran saka Mbak Yosi. Engko jatahmu ya didum kanca-kanca. Betul, sama rata. Los sama lah kadak. Orang salah. Pemerataan. Kowe ngono lho. kurang. Padha lho, Cak, Kowe Met. njaluk Pak Ogut. Pak Ogut gak lek karo aku. Asaku. Pak Ogut. Gelem lah. Ya gelem lah. Gelem lah. Ah ngerti wong akeh. Lu potonganmu no, gelem ngono kaya. Nggih. Oke, Probolini. Siap. Menika tetembangan Lintang Asmara matur sembah nuwun nggih pinarak rumiyin. Jajal tak tutupi, siap. tak tutupi anu Mbak. Sapa sing ngurung nembang cah loro ki sapa Mbak Probolini? Sing loro ki. Anu, Ana Dea dia kali karo Mbak Alin. Ellen. Ellen. Ellen kali Dea. Ellen kali dia. Ben jumeneng rene, ben jumeneng rene. Ayo, Sik. cantik. Kene. Kene cantik tak oleh no Victor Heeh, cantik. Kene. Wang nomor bawa sesuk kene iki. Monggo, monggo. Jan rumasaku. Mbak Dea sama Mbak Ellen. Idea. Iya yo. Piye met? Piye? Nonton ondel-ondel. Dalu ki wong Coba cara nembang napa? Wong loro niki tak barengke. Jadi kliak-kliak watur ngecandak. Nduk Probolini. tambah. Ayo dikancani iki no. Iki dikancani no iki. Piye, Victor iki. Nah. Nah lungguh kono ben kaya manten. Nggih. Lugu tenanan ya. Ah, petung karo Mbak sapa kae, Nduk? Mbak Ellen. Ellen. Apa Ellen? Tembange. Mau wonten pamundutan gereja kan nggih, Om? Niku pareng. Lah, oke, gerajakan Banyuwangi. Mawi bawa napa anu? Langsung mawon nggih. Nah, ben dibawani Probolini kali Victor, ya. Biat mayon niku ya. Tor. Ombol-ombol. Tor. Heeh. Ben rodok gayeng. Nggih, Oke. Mambian mayun paman. Tor iso nembang iki gak Tor? Apa to? Umbul-umbul. Ombol-ombol. Aku kok iso. Wah. Iki lho gandeng kamu iki lho. Wis kadung di DP wong mak. Lah aku malah kena penyakit. Aku ijol kacek 50 dang. Aku tak Ora apa-apa kaya. Ijol-ijol kacek 50 kon lho tak urupno baterai lho gak payu. Oh, iso Bareng ambek kene aku. sekelan kene kok kaya tekek ape menek wit. Ya. Suara Suarane Parodi. Anu Victor munggul. Ya. Aku engklek. Ngenyek we, ngenyek. Dhuwur di met. Ayo dhuwur aku. Tapi gende Aja malah. belambiangan. piye met? Ngenyek. Jarno ngenyek dek ngenyek. Ora ngene ya met yo pancen ngepasne yo mrek yo met yo. Iya. Aja kaya ngono enake kaya ngene lek jenggleng kok iso. Luwes. yo met yo. Apa? Ora nek lanang yo met yo. Ayo dia rasa jengleng, sing jengleng ben iki. Wong melu-melu mencolot kaya. Kowe pengen jegleng ora met? Ping pindho, Met. Met, piye met? Ping pindho. Aja kalah met, aja kalah met. Ayo met, ayo mrek kono. Bal. Kowe piye karo engklek met? Iya. Cukup. Kita Nuswanto Piye met?
3 Met. Piye? Iya, ping pira? 3. Aja kalah Met. Yo! Enyek. 16. Ping 16. Ayo. Ayo ora usah bateraimu entek. Apa nganggo baterai kono, Mat? Rumah samu dolanane cah cilik kaya. Ganti cas. Ya. Nek iki genah ra iso yakin. Nah piye? Bianyu wangi. Yo Met. Aja kalah Met. Munyer yo Met. Ayo Met aja kalah Met. Aja ngisirke bojone. Sini ki lho. Aku gak jelas. Baleni Oh, yo. iki menyapa Dekne? Iki baleni. Lho tamatno. Tamatno. Omong ae. Wangi. Maksudnya gerakannya piye ta, Mbak? Ora mau tamatne ta ki mau? Urung. Genahno. Ping pira? Ping pira? Pisan tapi genah. Jajal sih. Pisan tapi ono. Orang ini. Tamatno. Oh, beda. Yo ta. Kalian ono ta? Ben komet cetha. Dadi iki contoh iki. Kok ora mok sawang iki. Amar iki. Lho. Wah, kena tenaga dalam. Alah Met iku. Ya ampun, aku kayak ditemplei laler. Aku malah kelingan koncoku kurmen. Menemben nek kate bales, pelan ae cek gak mental deh. Sing milih sing dhek sing Nata kuda-kuda dadi ben ora mundur ngono kuwi. Ape nyaduk geger Met. Kaya iso ora. Piye kene. Kene wer ngono. Ayo jajal. Bianyu wangi. dhek kan salto. Heeh. Kuwi lah versine dhek. Heeh. Ayo. Aja kalah Met. Napa Met? Malah kaya kiri anyang-anyangan. Malah ora cetha. Wetan segara laran kidul alas angker. Mbok sing Kono wong anu banter karo karan teko. Banter sisan. Met. Lho bene to Ben kaya. wong ki ekspresikan Dhek dhewe. merasakan ngono. Aku lacak sampai niku. Piye mau piye? Aku yo pikiranku wis teko ndi-ndi. Halusinasimu. Halusinasiku ndane. Lek gur sak uplik. Ya. Aja. Kang kaliwiat liwiat belambiangan Senang susah tanah indah. Taman Sari Nusantara. Belambangan, belambangan. Oke. Terima kasih. Pinalak lumiyin, Mbak Ellen kalian nduk dia. Mbok wene apa to, Met? Met kuwi sandale sapa ta kuwi? Victor. Kon gawe to, aja terus ngono kuwi engko sikile kenek telek ngono. Nah, Probari ini terima kasih nggih Cayu lenggah rumiyin.
Nah. Kira Budit Pak Iman ya. Ya manut. Victor, iki lho pancen yo iki mahasiswa pedalangan isi Surakarta. Semester 70 ya Le. Pitu wong kancane anakku kok. Malah mbok ceblokno. Nggih, menika mengkaten Cak Komet kalian Mas Lindro karo Tole Victor. Terima kasih perkara tembangan gojekan kok dibacutke salok nggon wanci. Goro. Ogor-ogor. Gara-gara